Para pamirsa seni runtek ingkang winulya, menika paguyuban seni runtek saking Desa Tanjung Sari. Kepareng matur bilih runtek menika saking tetembungan rondo lan tetek. Wiwit jaman semono, warga masyarakat wonten pundi kemawon kangge jagi keamanan ning desa tansah kawontenaken rondo sedaya petugas kempal wonten ing pos. Saben tengah dalu ngawontenaken keliling kampung kangge ngicali rasa sepi. Tiang-tiang punika damel alat musik ingkang dipendhet saking pring dipun sebat tetek. Lajeng dipun tabuhi kanthi irama ingkang sekeca wonten ing rasa. Pramila sepriki manut kemajengan zaman ingkang kasebut rontek. Hadirin sekalian, sumangga mriyosani sesarengan seni rontek saking Desa Tanjung Sari, tertanda sesepuh Tanjung Sari. 5, 4, 3, 2, 1. Thank you.
Bener-bener. Dan mengarah ke depan itu.
Thank you.